Warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh sedaya, para remaja putri ingkang kula hormati. Saderengipun, sumangga kita sesarengan muji syukur ing pangarsanipun Gusti Allah ingkang kaparingaken dumateng kita sedaya. Saengga ing dalu menika, kita sedaya saged sesarengan mangkempal ing papan saha wekdal menika kanthi remaja boten kirang satunggal menapa. Para rawuh sedaya, Palang Merah Indonesia punika tugasipun warni-warni ing babagan sosial. Tiyang saged nyumbang rah lumantar PMI. Ing PMI menika boten lajeng dipun sedot rahipun, nanging dipun priksa rumiyin. Tiyang ingkang badhe nyumbang rah kedah serah. Rahipun pancen tirah, menawi mekaten saweg dipun sedot, bibar dipun sedot dipunobati saperlunipun. Sedaya papriksan golongan darah ugi saged katindakan wonten ing PMI. Kathah lare sekolah dipun priksa golongan darahipun. Sakampunipun dipun priksa kanthi titi lajeng diuncukani kartu golongan darah. Kartu punika prayoganipun dipun bekta dhateng pundi kemawon. Umpamanipun badan pinuju apes manggih alangga acilaan wonten ing margi. Ngantos meptahaken sumbangan darah. Boten dadak bingung-bingung. Kantun nunjukaken kartu golongan darahipun kaliyan simbangan ingkang cocok kalonganipun. Pamung menika ingkang saged kula aturaken. Boten kesupen kula ngaturaken agunging panuwun menawi anggen kula matur wonten kalebatan saha solah bawah ingkang kirang meranani penggalih panjenengan sedaya lan nyuwun pangapunten. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.